Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Abtadi'ul imla'a bismidzatil aliyah. Mustadirran faidul barakati ala ma analau wa aulah wa uthanni bihamdim mawariduhu sa'igatun haniyah mumtadiyam minasyukril jamili matoya wa usalli wa usallimu ala nuril mawsufi bittaqaddumi wal awwaliyah al muntakil fil ghururil karimati wal jibah wa astamnihullaha ta'ala ridwanan yakhussul itratat dhahiratan nabawiyyah wa ya'ummus sahabata wal atsba'a wa mawala. Amma ba'du, fala hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Janabal muhtaramin ulama'an al-kiram wa ma'asyirul quyuh, para sesepuh bini sepuh ingkang satuhu dahat kinurmatan, nggih matur suwun. Khususipun Al Mukarramah Ibu Nyai Badris Salam sekeluargi ingkang kula hormati, segenap para tamu undangan, tokoh masyarakat, soho keluarga besar, penderek kegiatan sholawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sami ugi saking Kecamatan Wates, Kecamatan Ngancar, Kecamatan Ploso Klaten, Ngurah lan sedaya kemawon ingkang ugi kula hormati. Bil iktifa wal ikhtisar kula nderek dawuh awal ingkang sampun kula wau dipun dawuhaken kalian Yai Mahmudi. Nek dawuh kalem ngoten nggih, kula ora patek iso bahasa halus ngoten niku wau. Wis geradakan ngoten mawon. Beliau dawuhaken pilih pelajaran yang bisa kita ambil dalam kegiatan haul. Haul niku nek wong gak kulino muni, nek muni ya haul. Acarane apa haul? Nggih, mboten napa-napa, ya ora dosa tapi ya gak pas. Makane ilat niku ket alit kedah dilatih huruf hijaiyah. Nek mboten dilatih niku nggih akhire nggih munine ngoten. Acarane haul. Sok riyaya halal bihalal. Mestine nggih halal bihalal. Makane nek lare nem waktu akdun nikah munine qabil tu nikahaha, berarti ratau nyang madrasah, ratau nyang pondok, ratau nyang TPA. Harusnya qabil tu nikahaha, muni hak le hak niku nggih angel makharijul huruf. Nikahaha muni watazwijaha niku ya angel. Rata-rata munine wa tajwijaha bil mahril madzkur, ngono ya bil mahril madzkur. Dadi nggih ilat-ilatan. Pelajaran yang diambil dalam kegiatan haul niki haule Kanjeng Nabi ya laire Kanjeng Nabi, amargi Kanjeng Nabi niku
lairipun kalih sedanipun sami, dintenipun Senin, yuswane 63 tepat. Haulipun Baye Badris Salam, pelajaran yang pertama bilih kita niki sedaya mawon sugih ya mati. Wong sugih mati apa meneh melarat. Pejabat nggih mati napa meneh rakyat. Pak Harto niku lho sing dados presiden 32 tahun niku mawon nggih. Mati apa meneh trimo ART. Mati. Enten sing dadi RT niku. Mati niki. Pun jenengan riyin monggo kula tak keri kedinan mawon. Utawi jenengan kula keri jenengan riyin manut mawon. Diulak-walik. Tapi yang pasti kalau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedo niki sakderenge sedo dipun rawuhi malaikat Israil. Dalam sebuah keterangan kula cuplik sing terakhir, setelah malaikat Israil rawuh Kanjeng Nabi dangu aji tazairon au qabidon. Teka murene iki niate ziarah apa njabut nyawa. Nek ziarah niku lak datang secara fisik niku ziarah. Nek telepon-teleponan, komunikasi, kirim barang, kirim jajan, kirim duit niku silaturahim. Makanya nek ziarah niku ya sing arang-arang, aja ndayuh mendino. Zurhibban tazdad hubban. Ziarah ndayuh niku ya sing digangi. Aja men bolak-balik ziarah. Bolak-balik ndayuh. Sing didayuh iku ya waleh, tamune panggah. Nek silaturahim terus-terusan sami sae. Kanjeng Nabi diziarahi dirawuhi kali malaikat Israil aji tazairon au qabidon. Malaikat Israil jawab tuka zairon wa qabidon. Teka kurene ya siji ziarah, loro ya njabut nyawa. Tapi keranten Kanjeng Nabi sing dirawuhi lan sing ditangkleti, Kanjeng Nabi langsung ikbit ruhi bi amri rabbi. Ya wis jabuten nyawaku mergo niki perintahe Gusti Allah. Nek tiyang wates kira-kira pripun? Mbarang engko dhisik nggih. Engko dhisik anake jek cilik, bojone jek ayu, sing lanang jek ganteng, utange jek enten sing kagungan utang nggih. Kata jenengan nek pengen nek kagungan utang nek pengen gak ditagih utangi gampil. Salat saya jamin gak ditagih utangi. Lho sakjane kok sing nagih niki wau kok panggah nunggoni, ya salat malih. Karek kuat ndi sing nagih karo sing salat. Dene bar salat kok ditagih ya urusane benten. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh ikbit ruhi bi amri rabbi. Jabuten nyawaku mergo niki perintah Allah taala. Jeng Nabi kados Mekah, tetapi nek kita benten. Dan hebatnya Kanjeng Nabi di saat sedo pada hari Senin dimakamkan pada hari Rabu, keranten diantaranya tarik ulur antara sahabat muhajirin kalian sahabat ansor untuk dimakamkan teng Mekah utawa dateng Madinah. Jenengan pun pirsa Mekah dereng, Ka'bah dereng pirsa. Mpun nggih. Dawe Mbah Ye Ilham Nadir saking Mbah Ye Mahrus Lirboyo
Tiang niku nek kepingin iso lan digampangne berangkat haji, wiritane hasbunallah wa ni'mal wakil. Sedina suwengi ping 450. Saged dicicil bar subuh 100, bar duhur 50, bar ngasar 50, bar maghrib 50, kurangane bar isya oleh. Niki sampun dipraktekne para kiai-kiai, alhamdulillah digampilne iso berangkat haji. Hasbunallah wa ni'mal wakil 450. Lah nek kita sanes kiai nggih karo wiritan hasbunallah wa ni'mal wakil kalih angen-angen kira-kira ndi sawe sing didol. Nggih, wiritan tok niku meniren niki mengke. Lah sapa ngerti gara-gara wiritan niki terus akhirnya tanah payu dituku dike bandara, tanah payu digawe tol, regane malih larang teng daerah Gringging Tarokan iki enek wong sugih dadak sak omah sak keluarga kaji plus kabeh. Ya. Nek ngilmune Yai Mansur Adnan almarhum pokok nek panjenengan tanggi panjenengan sederek panjenengan ingkang nembe kondur haji sing sregep ziarah kaji bendang ketularan iso ngibudal haji. Allahumma insyaallah nek sregep ziarah kaji ndang ketularan haji, nek sregep nglayat boten nggih urusan mati niki ora enek sing mboten sing semerep niki. Oleh karenanya bedane nek Kanjeng Nabi badhe sedo niki kados mekaten, nek kita kala dipun pesenaken sangu. Sehingga kadang-kadang kula sering mengamati banyak orang yang berpikir untuk menyiapkan diri masa tuanya, masa purna tugasnya, masa pensiunnya yang itu belum jelas tapi wis disiapi, sementara yang mati sudah pasti belum ada persiapan. Aku tak nyelengi, tak investasi, tak nabung, tak deposito, tak tukokne tanah, jagani sok nek aku tuwek, jagani sok nek aku pensiun. Wong pensiun urung karuan, tuwek urung karuan, tapi wis disiapi sangune tuwek, sangune pensiun. Tapi sementara kalau mati yang sudah pasti, kita niku terlena dengan yang namanya sangune mati. Makanya kalau wau dipundhaken kalian ya Mahmudi, muga-muga sak wanci-wanci pinaringan husnal khotimah. Allahumma amin. Bab pada hakikatnya kita sampun mireng dari sebuah dawuh, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum tarotan ukhra. Tiang niki nek pun kenging ayat niki pun tidak ada kekuatan dan kesempatan untuk berbuat sombong kemelinti. Ya piye wa minha khalaqnakum, saya tercipta dari tanah, wa fiha nu'idukum suk balik yo yang lemah, wa minha nukhrijukum tarotan ukhra, besok kita juga akan dibangkitkan dari tanah. Bangkitnya si mayit saking alam kubur niki lho sing jenenge dina kiamat. Kalau tandane pun kathah. Salah satu tandane kiamat sughra niku jumlah prosentase laki-laki dengan perempuan niku 1:50 nek cara hadis. Kok enek wong lanang sitok wedoke 50, berarti tandane dina kiamat. Nyatane sakniki nggih kapasitase jumlahe perbandingane lanang karo wedok sakniki kuwatah wedok. Wong kula natos diundang acara muslimat teng Saradan niku ya wedok tok niku. Nggih, estu lho. Bah iki wedok sakmono iki kan. Muslimat teng pundi niku jenenge Gemarang.
kuatah kula diundang Dharma Wanita sing teko ya wedok tok. Ibu-ibu Bayangkari sing wedok teng pasar niku lho sing kuatah wedok. Kecuali Pasar Iwan. Dan nyatanya sekarang sudah terhitung 1:30. Jenengan ora percaya nek sonten jenengan teng daerah Ngadisimo celake gudang garam niku. Niku sak elep supire lanang sitok, penumpange wedok tok. 30. Ya Allah. Oleh karenanya haul yang pertama selain kita menyiapkan diri untuk sangune mati, pertama hikmah dengan antara haul niku nggih niki kafabil mauti wahidun. Kita ziarah makom, kita semerep wong sedo, semerep wong didusi, gotong mayit, mengkafani, menguburkan dan lain sebagainya. Yektosipun niki sebuah mauidhah, sebuah pitutur. Kalau hari ini kita ngekholi, kalau hari ini kita nahlili, pertanyaannya kapan awake dhewe ditahlili? Kapan kita dikholi? Namung ngoten mawon. Tinggal nunggu urutan. Urutan masalah mati ora krana tuwek, kata wong tuwek bolak-balik wasiat ra mati-mati. Enek sing diwacane Yasin sampai kesel ra mati-mati. Kecuali sing telu maca Yasin, sing telu nekek. Nah niku cepet mati niku. Nyatane anak kula niku kalih niku jaler-jaler nggih mati. Anak pertama niku jaler sehat. Kula namaken Muhammad Syauqi Bek. Umur 9 dina mati. Nomor loro sakniki teng Lirboyo teng PPT pengundi Mubtadiat. Setri alhamdulillah pangestu panjenengan mugi-mugi dadi anak sing sholihah. Amin. Nomor niku urip. Nomor kaping 3 mondok teng PPTK punya Idris. Setunggale teng ngene Anwar Mansur. Niki nggih namine sing nomor kalih niku namine Vina Fitratun Nida. Sing nomor 3 namine sapa jenenge? Dina Huliana Azima. Ngantek lali ngoten. Nomor 4 niku alhamdulillah pangestu panjenengan mugi-mugi dados anak sing dzurriatan thayyibah. Nomor kaping 4 lanang malih kula namaken Muhammad Reda Lubabul Abror. Umur 9 wulan mati malih. Ya wis gak apa-apa nggih neh ngoten mawon. Alhamdulillah nomor 5 niki setri malih. Niki namine Tahta Sayyidah Karima. Sakniki kelas 3 MTS. Mugi-mugi panjenengan tungaaken dados qurrata ayun Allahumma amin. Ini artinya bahwa menunjukkan bahwa urusan mati itu hanya ada tanda, tidak ada kepastian. Tandane arepe udan mendung. Tandane arepe mati loro, tuwek, tapi itu hanya tanda. Mendung bukan tak berarti hujan. Pelajaran pertama gini untuk menyiapkan kita terus pundi sak wanci-wanci kita niki kapundhut niku kita sampun siap. Ibarat pepergian kita dalam jarak tempuh 100 sampai 200 kilo niku sangune ini mesti jangan sampai ngepres. Apalagi perjalanan yang tidak akan kembali lagi. Cirine lare alit-alit niki wong mati ora iso obah, yen obah medeni bocah, yen urip lek duwe. Sebab proses yang semuanya ini ki kalau tidak kita persiapkan dari saat ini, yang terjadi adalah dawuh Quran rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Orang yang meninggal digambarkan kayak orang kafir sing teng neraka selamanya, sementara ada sebagian wong muslim sing diangkat dening Allah taala masuk surga. Dengan melihat ini kan munini ngoten rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin.
jathukno mbiyen aku dadi wong Islam. Bahasa jathukno iku nasi sudah menjadi bubur wis kadung. Sehingga penyesalan yang terjadi, seseorang yang gadai amal sae juga akan menyesal, apalagi naudzubillah orang yang tidak punya amal kebaikan. Kami sering contohkan niki wau hanya sekedar contoh untuk memudahkan untuk berpikir. Gambarannya koyok wong bledosan nomor nih kalau nggih. Wong entuk nomor niku zaman biyen SD SP nek telung angka niku jenenge as. Nek telung angka jenenge napa? Rong angka jenenge BT. Rong angka jenenge BT, nek telung angka jenenge kop, nek patang angka jenenge as. Apal. Dikira nek sapal tahu tuku mboten, yakin kula mboten tahu. Titip mamungan. Rumiyin iki dhuwit 1000 nek ditumbasne SD SP 2 angka kok medal angsal 75.000. Nek patang angka sak AC pikantuk 2.500.000. Saman kok ya hafal to? Untuk 2.500.000 2.500.000. Saya yakin siapapun orang yang saat itu angkane metu angsal 2.500.000 dengan modal 1.000 rupiah, maka yang terjadi penyesalan. Kudune kan matur suwun alhamdulillah. Alhamdulillah lumayan metu nomornya kena nggih bayar utang, kena nggih bayar arisan dan seterusnya. Tapi yang terjadi penyesalan kalaupun toh ngerti 4 angka itu keluar 1.000 mawon untuk 2.500.000 apalagi 2.000 apalagi 3.000. Nek 2.000 untuk 5 yuto, 3.000 untuk 7,5, 4.000 untuk 10 yuto dan seterusnya. Ini sebuah gambaran supaya lebih mudah untuk menggambarkan rubbama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Pun niki wis nggih donga-donga mugi-mugi asa anak turun kita pinaringan wilujeng selamat donya akhirat husnal khotimah. Nomor kaping kalih dawuh wa kullan nakussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Haul niki sebagai bentuk nyata bahwa almarhum Mbah Yai Badrus Salam punya jejak positif sehingga dikenang oleh anak turunnya, dikenang oleh para jamaahnya, para santrinya. Mergo duweni kontribusi dalam kehidupanipun. Sehingga inda dzikris sholihin niki bagian daripada rahmat. Menyebutkan kebaikan-kebaikan amal soleh seseorang yang sudah meninggal niki bagian sesuatu yang perlu kita berikan prestasi. Makanya sejarah niki penting. Quran niki kan menunjukkan wa kullan nakussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak, supaya ada kemantepan bahwa mbah-mbah kita, Mbah Yai Badrus Salam dan sesepuhnya tentu punya kontribusi. Tinggal pertanyaannya karek apa yang saat ini kita kontribusikan agar kita nanti juga selalu diingat oleh anak cucu kita. Nek Mbah Yai pun karuan, nek sing sedo pun karuan, awake dhewe iki lho apa? Makanya para hadirin, para bapak, para ibu, panjenengan di saat maos tahiyat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad terus wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Mengapa yang disebut Mbah Nabi Ibrahim?
Kok dudu Nabi Yusuf sing ganteng? Kok sanes Nabi Sulaiman sing sugih? Nabi Sulaiman iku sugih, ora enek sing ngungkuli innaka la tahdi in Allah Ta'ala ndawaken atas penyunan ini pun Nabi Rabbi habli mulkan la yambaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Sugih ora enek sing banding. Yang disebut bukan nabi yang lain tapi Nabi Ibrahim. Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Ternyata di dalam keterangannya ada yang berpendapat yang pertama, keranten hanya Nabi Ibrahim lah ingkang kentun salam dateng umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di saat Isra lan Mi'raj. Alasan sing kaping kalih mengapa Nabi Ibrahim yang disebut di dalam tasyahud akhir, keranten Nabi Ibrahim setelah merenovasi Ka'bah, membangun Ka'bah, beliau dengan keluarganya itu ndonga, ya Allah, barang siapa yang mengunjungi Makkatul Mukarramah dari golongan bapak-bapak, sampaikan salamku untuknya. Umat Kanjeng Nabi diparingi salam saking Mbah Nabi Ibrahim. Golongan bapak-bapak dari umat Muhammad, sampaikan salamku untuknya. Niki bapak-bapak Nabi Ibrahim. Kemudian Nabi Ishak, ya Allah, barang siapa yang mengunjungi Ka'bah, mengunjungi Baitul Haram dari golongan umat Muhammad saka wong lanang sing setengah tua, sampaikan salamku. Terus golongan nom Nabi Ismail alaihissalam, golongan ibu-ibu, Ibu Sarah, golongan budak, Ibu Hajar, sampaikan salamku. Mergo oleh punya kepedulian Mbah Nabi Ibrahim datang umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhirnya sampai saat niki kita wekdal maos tasyahud sah disertai dengan kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Niki krana oleh menggatekkan, apa menggatekkan? Memperhatikan. Sami dengan sifatnya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku kana Rasulullah ajwadan nas. Kanjeng Nabi itu orangnya dermawan. Kalau bahasa sekarang Kanjeng Nabi itu orangnya tingkat sosialnya tinggi. Kepeduliannya luar biasa. Bagaimana tidak peduli di antarane Kanjeng Nabi pada saat melakukan sesuatu, turunlah sebuah ayat faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah dan seterusnya. Terus kemudian muncul lagi ayat man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Barang siapa yang melakukan satu kebaikan tidak hanya akan dibalas diketokne tapi dilipat gandakan 10. Dilipat gandakan 10 niku ternyata Kanjeng Nabi begitu pedulinya dengan umatnya. Hadza qalilun fi haqqi ummati. Kok titik mentok Gusti kangge umatku. Ngelakoni apik sitok dibales cuma 10. Akhirnya muncul ayat matalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Ya wis tak tambahi ping 700 kali lipatan. Sehingga umat Kanjeng Nabi niku di saat melakukan satu kebaikan dilipat gandakan 700. Ewah semanten Nabi masih punya kepedulian dengan umatnya bahwa tasik matur tentang Allah Ta'ala dada qalilun fi haqqi ummati. Kok titik mentok Gusti gur 700.
Ngoten mawon kadang-kadang kita niki cik urung patek ngandel. Nek sedekah sakmene dilipat gandakan 700 niku urung patek percaya. Cik perkaya karo sing menggandakan uang teng mriku pundi? Bae dimplok nika. Artinya apa? Bahwa akhirnya Allah Ta'ala dawuh may yukridullaha qardon hasanan fayudhaif lahu ad'afan katsira. Makanya kula kemutan sangat dari ayat ini rumiyin almarhum Mbah Yai Maimun Zubair berawal goro-goro enek MC niki nek ngomentari mudah-mudahan kita mendapatkan imbalan yang setimpal. Ojo ngono Kang, iman yang setimpal yang sebanyak-banyaknya. Setimpal berarti kan yo podo, padahal may yukridullaha qardon hasanan fayudhaif lahu ad'afan katsira, yang berlipat ganda. Ajwadan nas, Kanjeng Nabi begitu pedulinya sehingga Nabi Ibrahim pun juga peduli dengan umatnya. Nabi Ibrahim kan terkenal oleh gatek nih umatnya Kanjeng Nabi Muhammad, sehingga apa yang dilakukan hampir semuanya kita tiru, termasuk prosesi haji, termasuk khitan kan zaman Nabi Ibrahim. Ikhtatana Ibrahim alaihissalam wa ibnu thamanina sanatan. Nabi Ibrahim khitan umur 80 tahun. Nek cara wates kira-kira ya wis kotot. Bil kudum kelawan pecok ini kapak. Ora krana saking kotote lan ora krana saking arep gedine piye maneh ya. Tapi keranten ta saat itu konon keranten Nabi Ibrahim pas nyepeng pecok sehingga tidak menunda perintah. Nabi Ibrahim termasuk dipun wastani abad doifan, bapake dayoh. Mbah Nabi Ibrahim niku anggene dahar niku pados kanca mangan sampai jalan 2 mil golek kanca mangan. Nek awake dhewe tengah-tengah mangan nek tamu entenano kon ngenteni. Ora malah dijak mangan. Sehingga Nabi Ibrahim dalam sebuah cerita dipun dawaken sarem garam uyah niki jariyahe Mbah Nabi Ibrahim. Keranten zaman semanten Nabi Ibrahim matur teng Allah Ta'ala pengen nyuguhi umatnya Kanjeng Nabi sing sak teruse dinikmati. Akhirnya kali Allah diijabahi supados mendet kapur saking swarga minggah teng Jabal Kubes. Kula tahun 95 haji niku kula tingali Jabal Kubes niku sampun dikon kepras. Sebagian damel istanane Raja Fat napa ngoten nggih. Arah cing wetan nggih. Arah king napa niku? Terowongan niku jenenge napa? Mboten terowongan yang nggone hotel Mekah ngetan niku Mahbah Jin. Nah, arah ke Mahbah Jin pintu pinten niku? Pokok dari maktab Mahbah Jin ngilen terus niki mengke insyaallah ngliwati Jabal Kubes. Nyawang Jabal Kubes ngoten kelingan wah iki sing biyen diunggahi Mbah Nabi Ibrahim nyebul kapur napa niku gunung niku, terus akhirnya setiap bumi yang kena ke sebulane Mbah Nabi Ibrahim dadi uyah. Terus uyah niku jariyahe Mbah Nabi Ibrahim. Dene kok upil asin nggih duka niku. Apa ya termasuk kula gak aruh niku. Sing jelas keterangane kok ngoten niku wae. Oleh karenanya sing kula maksud kita niki mulai sing niru kados mekaten niki sing angger tamu dayoh mangan niki almarhumah Nyai Sah ibunipun Gus Maksum. Kula menangi piyambak Bu Nyai Sah Lirboyo ibunipun Gus Maksum almarhum niku
Setiap tamu sing mlebet teng dalem mesti koyok-koyok mangan. Kenal ra kenal yo mangan, pejabat apa rakyat biasa mangan. Teko sak bis yo sak bis mangan, rong bis yo rong bis mangan. Sing tamu pejabat yo nek pas jangane terong yo suguhane yo terong, nek pas jangane tahu suguhane yo tahu. Kok sajane kirang sing persiapan teng dalem kurang. Nggih, sekul jangan sing teng warung pondok diusung ya beh dingin ngurmati tamu. Nyai Sah kados mekaten. Insyaallah bar niku urung tau nek to. Sing siap ngoten niki ya. Lah monggo jenengan siap sak wayah nek tamu kudu mangan. Nah niki sing angel niku. Sing rata-rata ngene niku tengah-tengah mangan kok enek tamu entenano sik. Mau metu-metu salaman ambune sambut terasi ya kan nggih. Pun hadirin wal hadirat ingkang mila, dari beberapa cerita ini termasuk Mbah Yai Badris Salam punya kontribusi. Kegiatan mau sholawat sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad niki sami kalih kula wau cerita dateng Yai Mahmudi bilih tenggen kula Bandar niki setiap hari 500 kali khusus malam Jumat 1000 kali. Lah niki kaya-kaya milai tasik sugenge Mbah Yai Mahrus tahun pinten niki Pak? Sekitar 8485 ngantos sakniki. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sampai sakniki. Termasuk malih nek menawi badhe salat Jumat jam 12 kurang seperempat datang masjid kaula nggih sallallahu ala Muhammad sallallahu jan kowe nak niku selawat masuk selawat iki angger sak munine niku wis diganjar. Wis karepmu wis gak usah niat niku wis diganjar. Bab kan ibadah itu cenderung ada niatnya. Salat enten niate. Poso enek niate. Haji enten niate. Tapi ibadah-ibadah yang kados mekaten wis gak usah diniati pun angsal ganjaran. Sallallahu ala Muhammad sallallahu. Bab niati kan tujuannya kan untuk membedakan antar ibadah dengan kebiasaan, untuk membedakan tingkatan ibadah. Krana saka niki monggo pelajaran yang kita ambil bahwa kalau beliau-beliau itu sudah jelas kantun kita niki sageta yo duwe tinggalan, duwe kontribusi sekirane apa yang bisa dikenang oleh anak cucu kita sebagai jejak digital yang positif yang bisa menjadikan nanti royalti amal jariyah yang selalu mengalir datang kula lan panjenengan sedaya. Allahumma misalipun mulang niki pertama niku saged. Nomor kaping kalih kanthi khol kanthi kita peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki kita nyadong dawuh walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'. Ayat ini menunjukkan bahwa Allah niki bakal manggihaken dateng kita dening tiang sepuh lan keturunane selama syaratnya niku iman. Imannya sama. Alhaqna bihim dzurriyyatahum. Lah dzurriyah niki ada kalanya dzurriyah secara biologis. Lah kita kalian Mbah Yai Badris Salam dzurriyah secara keilmuan. Kados panjenengan derek kegiatan Jamiah Nahdlatul Ulama. Santri dzurriyah saking Mbah Yai Hasyim Asy'ari. Dan seterusnya Mbah Hasyim Asy'ari minggah datang Mbah Khalil Bangkalan. Terus munggah datang para tabi'in, para sahabat datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki sanate jelas
Bab Kanjeng Nabi kan setiap apa yang beliau lakukan tidak lepas dari Al-Qur'an. Wa ma yantiqu 'anil hawa. In huwa illa wahyu yuha 'allamahu syadidul quwa. Apa yang diucapkan Kanjeng Nabi, apa yang dilampahi dening Kanjeng Nabi sedaya saking wahyune Gusti Allah, tidak karena hawa nafsu. Termasuk Kanjeng Nabi diangkat menjadi Rasul bukan karena beliau ambisi jabatan, ingin menjadi imamul anbiya wal mursalin, tidak. Tetapi beliau memang sengaja diangkat dening Allah, sing ngersakne Allah, dibuktikan dengan sebuah ayat walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Nek awake dhewe kan kadang-kadang karo nafsu. Omong karena nafsu, mangan karena nafsu, melakukan apapun karena nafsu. Padahal kita tahu bahwa kalau sudah bicara nafsu, kata qasidah Burdah, wan nafsu katifliin tuhmilhu syaba'ala niko maulaya sol liwasallim daiman abada ala habi. Sak semer kula ngeten, nek mboten lepat nggih. Ala nggih, ala mboten alal nggih. Sing rata-rata kan nggih alal habibi. Sak semer kula nggih ala habibika khairil khalqi kullihimi. Nek sing sering sok salah niku niki terus nggih maulaya sholli sallallahu rabbuna. Lah niki alan nuril sallallahu rabbuna alan nuril mubin. Nek maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khair. Mboten ala. Mboten nggih leres nggih. Leres nggih, leres nggih. Nah, kadang-kadang kurungan-kurungan entok. Kadang-kadang kurungan-kurungan entok akhirnya munine ya wis ala apa meneh. Tapi ngoten niku insyaallah nek pas maca niku ngelek kok. Kita niku nek jamian wis mahalul qiyam wis ngantuk. Golek sendenan. Engko nek wis ya waliyal hasanati marhaban ya rafi'at darujati ali musri langsung madang mripate. Bab baru mangan ngoten lho biasa. Lonteng-lonteng wae teng dah. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi wan nafsu katifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radai wa in taftimhu yang fatimi. Temeniku didawakan bahwa nafsu itu kayak anak kecil sing senengane ngempeng. Nek cara wates napa? Ngempeng apa ngemi? Ya wis ngemi, napa malih? Mentil, ya wis masuk, wis telu aja kakek pun. Niki lare alit niku senengane ngempeng, mentil, ngemi. Intu milhu sab'ala hubbir radha. Kalau itu dibiarkan, diterus nih, dijarni, ndodro. Tidak ada habisnya. Intu milhu sab'ala hubbir radha wa intaftimhu yang fatimi. Tapi nek disape insyaallah kesape. Lah nyape niku ya angel. Sementara cah cilik senengane ngempeng. Nggih nek bayine wedok insyaallah ngempeng maksimal 2 tahun. Nek bayi lanang piye kan? Sampai tuwek ya. Sing mburi kok mburi sampai tuwek sing pengalaman iki wae. Artinya apa? Nafsu itu kados mekaten. Oleh karenanya apa yang didawuhkan Nabi, apa yang dilakukan Nabi didasari dengan wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha 'allamahu syadidul quwa. Pramila saking niki hadirin wal hadirat ingkang minulya, nggih patutlah kita bersyukur Allah Ta'ala telah menggerakkan hati kita derek kegiatan kados mekaten
mudah-mudahan kita pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi entuk barokahipun Mbah Yai Badri Salam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Pun nggih. Terakhir nggih. Terakhir ngeten mawon. Sing kaping 3 ngeten mawon. Nggih pandonga panjenengan, dukungan panjenengan. Muga-muga kegiatan niki saged lumintu istiqomah langgeng. Allahumma. Kuncine setunggal. Al-Qur'an dawaken fa ammaz zabatu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'un nas fayamkuthu fil ardi. Apapun yang ada di muka bumi ini kalaupun toh tidak ada manfaatnya, muspro min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yakni, maka akan hilang dengan sendirinya kayak buih. Apa buih ini? Untruk. Fa ammaz zabatu fayadhabu jufaa. Apa-apa sing rapatene manfaate urusan duniawi dan ukhrawi kaya untruk kampul ngalor melok ngalor ngidul melok ngidul sus hilang dhewe. Tapi wa amma ma yang faunnas. Kalau isa manfaati terhadap manusia, fayam kuthu fil ardi, maka akan kekal di muka bumi. Kegiatan sholawatan saya yakin memberikan manfaat. Aweh manfaat niki lho kuncine, aweh manfaat, ojo ngalap manfaat. Benten. Fa ammaz zabatu fayadhabu jufaa wa amma ma yang faunnas, aweh mawia jangan yantafi atau intifa. Ojo mencari manfaat tapi aweh manfaat. Memberikan manfaat jangan menggunakan kesempatan. Kalau menggunakan kesempatan nggih bar. Maka memberikan manfaat. Lah monggo miturut dawuh Quran kados mekaten sehingga kita berharap kebersamaan di dalam memberikan manfaat terhadap jamaah, keluarga, lingkungan, masyarakat, bangsa dan negara ini kita wujudkan dengan kegiatan kados mekaten. Dini masalah enek wong maitu, wong ngelokne, wong nyacat, niki wis gawan bayi. Oleh karenanya kuncinya layak mulu alimun fi maqamil ilmi hatta yubtala bi arba'in. Ora iso sempurna seorang pemimpin, seorang pengarep, tokoh, kalau dia itu belum lulus di dalam menghadapi 4 cobaan. Samatatil a'da 1, wa malamatil asdiqa 2, wa ta'nil juhal 3, wa hasadil ulama. Bila mana 4 hal niki terlalui, fa in sabaru ala dzalik, nek sabar. Ya niki sing hebat. Samatatil a'da niki napa ya oleh memusuhi kompetitor, musuhi musuh. Alah apa kuwi? Apa kuwi? Artinya apa? Setiap musuh kan otomatis musuh kan pantas jenenge musuh. Sama tatil ada. Sehingga kebaikan itu pasti wong jenenge wong nandur pari niku lho ora usah suket, ora usah ditandur wis otomatis tukul dhewe. Jenengan sing teng Sabin niat ingsun nandur pari, tapi yo pari kan ya api. Tapi yo ora dikongkon, yo ora kena dipenging jenenge suket yo tukul karepe dhewe. Api niki mesti barengane nggih ngoten niku. Sama tatil ada. Wa malamatil asdiqa niki olehnya memusuhi para saudara-saudaranya, koncone. Konco yo maitu. Koncone ngelokne mengkritisi.
Wa ta'nil juhal, wong sing ora roh jawane niku yo ngelokni. Wa ta'nil juhal niki oleh ma itu wong sing bodho. Wis bodho, wong kita ini kadang-kadang sok gampang nyimpulne lan ngarani teng tiang lintu sing ngurung jelas. Kita kadang-kadang mengvonis seseorang yang belum jelas. Malah kae. Wa ta'nil juhal wa hasadil ulama. Wa hasadil ulama niki gampangane oleh duweni rasa hasud dan iri dengki yang seprofesi. Ngoten mawon pun menak. Seprofesi niku ya seprofesi. Biasane bakul iki engko saingane ya mestine bakule ya padha. Oh, kae didol murah kae palsu. Oh, kae didol murah kae nek napa? Nek gak resmi jenenge napa namine? Ilegal. Oh, kae laris mergo golek pesugihan yang Gunung Kawi. Golek pesugihan yang Gunung Telong Agung iki jenenge. Ngujang. Kok genah to nggih. Intinya bahwa ini wahasadil ulama fa in sabaru ala dalik ja'allahu imaman yuktadabi. Bila mana kita diterpa dengan 4 cobaan, 4 ujian ini kita sabar, maka patut kita untuk ditiru. Pramila perjuangan di dalam meneruskan perjuangan ini pun Yai Badris Salam niki monggo tetap kita jalani dengan istiqomah, dengan telaten. Terus kan man telateina fakot paneina. Sopo-sopo sing telaten bakale panen. Weting terus no jalanan saka kulino apa nglibet? Nglibet. Daline ya man telateina fakot paneina. Telaten bakale panen. Lah niki kuncine niku sabar. Fa in sabaru ala dzalik ja'alallahu imaman yuktadabi. Kita patut untuk ditiru. Saya yakin Yai Badri Salam di dalam merintis kegiatan kados mekaten tentu bukan berarti tak ada tantangan, tidak ada tantangan, tapi banyak sekali tantangan, cacian yang mungkin ya karena itu tadi. Makanya kita sing penting fa'ammaz zabadu fayadhabu jufa'a wa amma ma yanfa'un nas fayamkuthu fil ardi. Akan kekal selamanya. Allahumma amin. Dan tentunya kita juga dukung berdoa mudah-mudahan dzurriyyah beliau, keturunan beliau niki juga keturunan penerus beliau yang bisa mampu meneruskan dan mengembangkan, melanjutkan dan mengembangkan. Allahumma. Sebab dawuhipun kan syirarul alimina dzawu khumuli idza fakhartahum dzakarul jududa wa khairun nas dzu syarafin qadimi aqama li nafsihi syarafan jadida. Generasi penerus niku jangan melempem. Elek-eleke generasi penerus itu generasi penerus yang melempem. Cara kerupuk melempem, cara mercon apa? Mejen. Mejen apa ngobos? Aja mlempem, aja mejen, aja ngobos. Dzawuhumuli. Dadi saat mlempem ngobos iki dilokne dikritisi. Sampean iku lho, piye kok iso mejen iki? Jawabane idza fakhartahum dzakarul jududa. Lho mejen-mejenno iki mbahku mbiyen jaduk. Oh mbahku mbiyen degdaya. Mbahku mbiyen iso miber. Kowe lak mbahmu, lah kowe pret. Kowe lak mbahmu. Ibarat macan tetep anak macan, tapi nek macane ompong. Nyakotnya gak lara gor keri ngeten mawon. Wa khairun nas du syarafin qadimi aqama li nafsihi syarafan jadida.
Sebaik-baik generasi itu generasi yang mampu mempertahankan, melanjutkan dan mengembangkan. Nasab itu penting. Tapi ibarat lading niki nek ora tau diungkal nggih kedul. Kanjeng Nabi pekdal tahu bicara nasab. Dawuh namung ngeten. Innila a'lamu syai'an yuqarribukum minal jannah wa yub'idukum minan nar illa nahaitukum anhu illa amartukum bih. Innila a'lamu syai'an yuqarribukum minal jannah wa yub'idukum minan nar illa amartukum bih. Aku iki mbuh pokok nglakoni ngene, aku ngedohi kae pokok sing penting nglakoni perintah. Titik. Wis gak piye-piye. Innila a'lamu syai'an yub'idukum minal jannah wa yuqarribukum minan nar illa nahaitukum anhu. Wis mbuh iki engko ndadekne mlebu neraka atau adoh swarga, nek iki larangan tak doi. Sehingga apa artinya? Bahwa sesuatu itu bukan dilihat dari status sosialnya, tidak dilihat dari latar belakangnya, tapi bagaimana al ilmu bin ta'allum la bin nasab. Ilmu karena belajar bukan karena keturunan. Maka dari itu kita doakan, kita dukung, kita harapkan, kita mohonkan donga panjenengan muga-muga dzurriyyah Yai Badris Salam niki saged mengelanjutkan saha para santri, para pengamal, saha koordinator pun lah sinten mawon kita nggih termasuk dzurriyyah niki muga-muga mampu mengembangkan, melanjutkan dan mengembangkan warisan tinggalanipun Yai Badris Salam. Allahumma amin ya robbal alamin. Pun nggih, pun pas jam 11, 1 jam tepat niki wau. Niki wau jatahe sak jam sebab izine teng kecamatan kono cek Covid sak jam tok ae. Nah, kene iki namung sak jam niki. Mekaten mawon ingkang saged kula aturaken. Mudah-mudahan bersamaan anggen kula matur pikantuk hidayah saking Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il muslimin. Allahumma sallimna wal muslimin min afatid dunya waddin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma ya Allah ya arhamar rahimin antaqdiya bihi hawaijana wa tarfa'a bihi darajatina wa tashfiya bihi mardona wa tu'ammiru bihi biladana bil imani wal islam ala ahli sunnati wal jamaah min hadzal yaum ila yaumil qiyamah. Panjenengan turah sandang turah pangan, paringi husnal khotimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Kirang langkungipun anggen kula matur wonten kasaripun nembak kula nyuwun pangapunten. Kita akhiri wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.